Nun. Iki selain ada Mbak Elisa, nggih. Sing nganggo dalem juga ada bintang tamu juga. Oh nggih. Supaya ngregengke dalu menika nggih menika Mas Bambang, Mas Didi Kempot KW1. Mangsaku sing KW iki ora gareng tok ya Didi Kempot ya ana sing KW. Enak KW-ne. Nggih, Pak. Ah iki piyayine wis diaturi munggah panggung ya Mas. Lampah. Ya, turuk. Siap. Mangsaku almarhum Mas Didi Kempot iki urip meneh ya Mas. Iki ora. Aku mau sore mak jegake iki tabrak lho Mas Didi Kempot urip meneh. Iki ora Didi Kempot iki kembarane Dodot Kempit. Iso Dodot Kempit lho. Waliane Didi Kempot. Oh. Niki nuwun sewu. Wis muni kok karek banterke kuwi. Tes, sampun. Karek banterke. Sami nggih Pak Dalan nggih. Sami nggih. Aku ra wanita itu padha Semarang kok ta. Apa ya? Bocah Semarang iki asline bocah Semarang. Bocah Semarang. Tangga ki Mbak nggih. Nggih, tangga piyambak Mas. Anu kepada sami pirsa, nami asli panjenengan kompletipun sinten? Oh nggih. Sugeng dalu para sedherek sedaya. Nggih. Matur suwun sanget kagem Pak Teguh, Pak Didi ugi Pak Fani nggih. Bu Fani wonten mriki sugeng tepang dalem Bambang Surono tapi pikantuk berkah mirip dengan Mas Didi Kempot. Laras. Menawi wonten panggung asmanipun Bams DKW 9 utawi Bambang Surono Didi Kempot KW 9. Dadi KW ingkang terakhir piyambak. Oh, mboten masalah, Pak. Mboten masalah, Mas. Mau disebut KW berapapun yang penting karyanya memang mirip dengan almarhum Mas Didi Kempot. Mas Bambang, saya bisa tanya ya, Mas. Pertama kali panjenengan yang memberikan gelar atau yang memberikan ucapan panjenengan iki mirip Didi Kempot niku pas saat apa dan siapa, Mas? Keleresan ngeten, dalem kan kalau niku kuliah malih wonten Fakultas Hukum wonten Universitas Boyolali. Jadi mahasiswa paling tua dalam. Wah, sarjana hukum. Ya sarjana hukum kan kuliah ning kene sarjana hiburan. Oh iya. Nggih, terus wonten tahun 2020. Iya. Kalau menika kan saderengipun Mas Didi Kempot sedo menika kan akhir tahun 2019 wonten konser. Betul. Wonten Boyolali keleresan dalam nonton wonten mriko. Nggih. Lajeng di antara kerumunan 12.000 orang, saya jadi satu panggung dengan beliau. Oh gitu. Lajeng dalam pikantuk kesempatan foto. Nggih. 5 bulan kemudian Mas Didi Kempot sedo. Lajeng grupipun Mas Didi Kempot namipun Lare Jawi. Keleresan boten gadah penyanyi. Vokalis. Nggih, boten gadah vokalis. Nggih. Dalem nika setengah pun dipaksa nggih. Dipaksa wonten piyai ingkang sae ingkang menemukan dalem asmanipun Pak Hartono saking teh sepeda balap Solo. Terus Pak Hartono yang memberikan peluang saya untuk bisa bergabung dengan Mas Didi Kempot dan Mas Didit Lare Jawi pemain keyboardipun ingkang saged bareng dalem gabung wonten mriku. Ning sebelumnya panjenengan nggih penyanyi nggih? Mboten. Dalem mboten penyanyi. Loh. Lah kok iso? Nggih. Non sewu, keleresan dalem kalau menika kan non sewu. Dalem agamanipun wonipun Nasrani. Nggih. Sakmenika dalem mualaf. Nggih, dados selama 30 tahun saya jadi vokalis gereja. Iya, salah satunya seneng nyanyi wonten gereja. Oh, ngaten. Sakmenika dalem mualaf. Nggih. Menika istri saya Endah Zulandiningsih yang maksudipun jadi saya seperti ini. Ning tenan, saestu mboten nami panjenengan wonten ning wajah memang mirip. Nggih, cahyanipun. Pancen mirip. Terus napa swanten mirip. Sing plek Mas Didi Kempot gur setunggal jane. Napa, Pak? Kucire rambut. Rambutnya Mas Didi lah yang ngono kuwi to. Tapi wonten pengalaman nggih. Pengalaman apa Mas? Kalau menika dalem kan bibar viral niku kan saking Trans TV lajeng wonten
RCTI dados wonten Shopee 1212. Nggih, nggih. Menika kan dados Mas Didi Kempot kan sampun wonten kontrak wonten Shopee kleresan Mas Didi Kempot kan dereng saged rawuh amargi kan pun sedo. Nggih, nggih. Lah menika kan mengundang saya wonten mriku Pak Dalem. Betul. Lajeng dalem menika diundang saking Boyolali wonten MNC TV. Nika menyanyikan lagu Pamer Bojo kalian Amanda Manopo kalian Glenka. Lah menika dalem dipun rias mirip kali Mas Didi Kempot. Sampun kulit pun cemengaken. Nika mboten saged. Mboten saged item. Mboten saged. Dados tik lagu ngantos 80 kali tik, durasinya hanya 3 menit jadinya. Nggih, nggih. Niku 80 kali tik, saya dirias apapun tidak bisa hitam. Hitam. Dan memang Mas Didi Kempot tidak terganti, beliau memang luar biasa sebagai maestro campursari Indonesia. Ulo aku berbanggalah sebagai yang berwajah hitam Mas Mahmud, jadi nggak usah perlu tandani iki raimu wis ireng. Oke, assalamualaikum waalaikumsalam. Iya, dalange kakean cangkeme bajiret ya. Wah, bocah meneng-meneng ya mbok garap kok. Nggih namung kula wangsul malih ingkang kula gumeni sampai suara pun kok bisa mirip dengan Mas Didi. Mbok menawi nggih nika anugerah kagem panjenengan. Amin, amin. Jalan rezeki menawi tiyang sepuh kala rumiyin Mas Tani. Jare jenengan dibayar pisan kaget Mas. Nggih, kalau rasan luar biasa gimana? Kalau Pak Gareng kan ngendikan bahwa dunia seni itu memang harus dihargai. Betul. Apapun wong menika memang sandang pangan. Leres. Seniman sejati itu kalau kita mendalami dengan baik hasilnya juga unlimited, jadi tidak terbatas. Nah, dalam nate ngerasakan wonten brownies kalian pagi-pagi ambyar. honor pertama pinten. Ya pokoknya 3 kali UMR Jakarta sekarang. Berarti sekitar 15 juta. Kurang lebih. Kurang lebih. Jadi 15 menit tok tampil. Pirang menit niku? 15 menit, 2 lagu. 15 juta. Dan niku amargi seniman niku luar biasa, seniman Indonesia menaik berkarya serius niku luar biasa, layak dan bisa menyekolahkan sampai putranya jadi dokter. Saya kok saiki kula rembug. Ngapa? 15 menit 15 juta. Heeh. Aku wayangan sewengi pertama 100.000. Tapi ngeten Pak Gareng. Nggih pripun Mas? Saderengipun memang sedaya niku dipun latih nggih. Leres. Keleresan dalam nate ngamen niku pertama kali 14 lagu saya dibayar 100.000. Betul, betul. Ngantos wangsul suaranipun serak. Mentalnya kuat apa tidak, nawa itu niatnya positif apa tidak. Leres. Ning ngeten Mas Bambang Didi. Nggih. Niki kajengipun sami Mireng. ngertos mireng lan pitados wonten panjenengan mirip dengan Mas Didi Kempot. Kula aturi nyekar sinten? Kok sik to, nembang apa kok iso nyekar? Oh nggih, nembang napa? Heeh. Nika diparingi cidra cocok napa mboten? Nggih. Nah, cidra. Wah niki pun Sing niku to, Mas? kulino do cidra niku. Heeh, sing lagune wis sak mestine ati Biasanya Wong do ora ngerti. cangkeme sinden kuwi bosok sih. Wong do ora ngerti wae Apa? do sombong cidra iki lakune. Cidra asale saka. Kowe ora ngerti ku raja ngarani to. Mas Cidra nggih Mas. Ning nuwun sewu. Dalu menika dipun iringi kalian kanca pengrawit. mboten napa-napa. Nggih. Saged nggih? Nggih. Nika dereng nate latihan bismillah sedaya lancar. Niki yen mboten latihan mesti rusake. Pun. Nyuwun dibantu nggih Mbak Iwi. Nggih. Nun sewu nika kleresan dalam pikantuk amanah kalau wingi ini dalam kan damel video klip wonten mriki judulnya Seliramu. Wonten dalemipun Pak Teguh utawi Pak Didik nggih wonten mriki. Seliramu. Mong seliramu. Seliramu nika ingkang menciptakan Om Anton Obama. Oh nggih. Ingkang damel lagu judulnya Sayang Opo Kowe Krungu. Nah, itu penciptanya. Dan kebetulan ada beberapa lagu judulnya Mangku Sinden, makanya saya ketemu Sinden gini pengen mangku saya sebenarnya.
Jadi ada lagu judulnya Mangku Sinden. Aku di situ. Aku jane kemau ya kepengin ora ke wektu lho Mas. Bapak kok saka wektu ya. Nun saya belum Mbak, ini saya matur nuwun. Apik. Niki Nggih, Cidro. Cidro. Diparingi ral rumiyin nggih, cobi nggih. Apal napa mboten niki? Cobi, sak pinten? Rale sak pinten? Ge opo salah awakku iki kowe nganti tega mblenjani janji. Monten. Uripku iki Semanten, nggih. mlarat pondo sece karo uripmu aku nelongso mergo kebacut tresno ora ngira saikine opo saikine Citro Gendere digarap kaya gimbot ngono kae lho. Dadi Gembol. Citro kagem Citro. panjenengan. Monggo. Ayo. Siap. Lupa kembang wangi jroning dodo kepiye maneh iki nasibku nandang loro kaya mengene remuk ati iki yen eling janjine ngira jebul abis wae oke opo salah awakku iki kowe nganti tega mlenjani janji pemerko kahanan uripku iki mlarat bondo seci karo uripmu aku nelongso mergo kebacut tresno ora ngira saikine Citro sukses selalu kagem panjenengan. Gonilang luar biasa. Kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang loro kaya mengene remuk ati iki yen eling janjine ora ngira jebul wis wae opo salah
aku iki kowe nganti ate gombleng janji apa mergo kahanan uripku iki mlarat bondo sece karo uripmu aku nelongso mergo kebacut tresno ora ngira saiki citra aku nelongso mergo kebacut tresno ora ngira saiki citra Luar biasa. Sing nabuh kesenengan. Nggih. Nek nuwun sewu lho Mas Bambang. Nek nuwun sewu gamelan niku nuwun sewu vokale kudu manut kali gamelan. Nek keyboard ngoten saged manut kali keyboarde nadane. Nek ora kedurun sih mboten apa nggih. Mboten apa. Lah nggih. Dalem nembe sak menika ditabuh kalian gamelan. Oh nggih. Biasanya pun kali keyboard mboten ono malah pengalaman baru. Musik pentatonis kalian dinamit niku Dinamoke. Kuwi benten. Nggih, ning paling tidak ada pengalaman pertama. Tanpa pengalaman pertama tidak akan berlanjut ke pengalaman kedua dan ketiga. Mengke sanes medal saged kepengin pleng teng gamelan tumbas gamelan tiambak. Niki soalnya niki didol niki. Oh niku. Pak Dalan bisa di menika. Mboten. Kejawi nek larang nggih monggo. Iki lagu 2 kali ya Mas. Nggih. Saya minta ditemani oleh Mbak Elisa Orkarus. Siap. Ya, alaso. 1000 kutho nggih lagune. 1000 kutho. Iso ora wong-wong 1000 kutho. 1000 kutho. Oh, aja meneh kok 1000, 10.000. Gocing, secing, cembat. Wis cara Semarangan pokoke. Niki tanggi ternyata niku. Tanggi. Nggih. Kok kanca nakal. Pancakarya Pedurungan. Kene Kel. Monggo Mbak. Siap. Monggo, Mbak. Mbak El. Iki jedelokane Mbak El aku duwe sopir jenenge Mas A. Alek jenenge. Alekso. Tenan. Sopirku jenenge Alek. Nyelokku aku ngono wae. Gen ketok gawe. Bagus anaknya Maya Istianti loh. Nggih sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mbak Yu. Pak Bam siap. Nggih, siap. Nggih, izin stitch. Kalau di TikTok ya, kita stitch. Oke. Duet. Oke. Kok mudeng sampean kali omongan niki? Sakit. Ngertos nggih? Paham nganggo basa Jawa kok. Yo basa Jawa. Iya. Tapi asli wonten mriki panjenengan. Oh, jeje wa asli menika, nggih. Mulai stres to jenengan. Mulai stres Mas Bambang. Ayo terus yen kepengin Padahal ini asli wonten Jawi napa luar niku? Saking luar. Saking luar. Nggih luar angkasa. Asli luar Jawa. komunikasi. Panjenengan demok mawon niki asli kula menungso niki. Oh, Saestu. Dulu berarti dulu Pon, boneko. jenengan yang kepengin stroke kumpul niki 3 dina pun. Kok kumpul di Gagas omonganmu ki wis kon jan ngomong. Mudeng apa ora Mas Bambang jajal. Sugeng dalu Babam. Sugeng dalu ki. Nggih lho paham kok. Yo jajal. Derek tepang nggih kula Elisa menika. Oh nggih Mbak Elisa. Lho paham. Sampeyan arep ditepan kok nderek nu pripun to? Maksudnya pun sugeng kenal. Nggih, sak menika ajeng ngaturaken lagu menapa? Menika 1000 kutho. Lho paham kok. Ini tuh frekuensinya itu satu Terus frekuensi. Jane lak jenengan mboten paham mergo kono ayu nglegani tok to sampeyan iki. Ampun banter-banter nggih. Oh nggih. Mboten skesa kalian Pak Teguh niku. Oh, kula padha tak Semarang kula ngerti selera sampeyan pripun. Ya. Ucapan dulu Mbak Elisa untuk Mas Teguh. Oke, buat Mas Agung. Teguh Agung Hartanto. Iya. Luar biasa. Jadi inspirasi satu anak muda maupun generasi berikut ya se-Indonesia. Semoga jadi tolak ukur juga jadi coro carane tuh sempat menggali ilmu dari pengalaman-pengalaman untuk berusaha. Ngono, apa meneh ya kaya dhewe sing seniman-seniman iki ora mung jagake dari seniman to ya to.
kan enggak mesti, tapi nek dunia bisnis kuwi luwih asik ya toh Pak De. Nek iso yo aku ngono dari sinden yo disambi dodol soto koyo kados Mas Teguh ya, dodol soto. Terus Pak De dodol opo ngono? Aku dodol apa? Aku pokoknya Dodol opo? aku dodol kabeh aku. Kok dodol kabeh? Itu dedel. Dodol, ora nganggo H. Iya. Dodol, ora dodol. Dodol. Ora nganggo H, dodol. Ya, dodol. Ah, sing cetha. Ya, dodol. Wah. Nah, menuju sukses, anak muda menuju sukses kuwi angel. Minimal ajar nabung. Angel lho ya. Iya. Nyimpen duit itu susah loh buat seniman itu. Betul. Momen PY saiki ya ludes esok gitu. Oh ya aku tertib. Tertib piye? Aku entuk job saiki nganti pirang-pirang dino aku tertib. Tenane. Mergo sing nampa bojoku. Ya wis nek kuwi aman. Kae culika ora seneng kancane nakal. Ya ora. Ya tertib aku no aku iki sing wong wedok sak dunia. Ya. Sing ngirit dhewe bojoku tok. Ngapa? Tak kei dhuwit 20.000 kanggo setahun kok. Kok iso 20 Gusti? Yang gitu ku tanggalan. Kalender. Tuku tanggalan ya bener. Sing duwe. Lah iya, tanggalan kalender nggo setahun iso. Ora Sing lucon gue wis mati lho wong. Sapa? Wis pokoke ora tak kadang. Sing bagus selamat dan sukses untuk Mas Teguh Agung Hartanto ya. Siap. Nggih. Lagune 1000 kutha. 1000 kutha Mbak Yu. Siap, nggih. Monggo so, 1000 kutha. Nah, 1000 kutha. Wis tak liwati. Ngono kae. Gonjang seret winangun. Enggak gas omongane jumpe. Anu belok apa selidru? Belok. Selidru. Ceng neng no nonone ni. Apa? Piye to Pak De? Arep ngopo? Aku karep nindek lho. Ora sah ninding. Ayo. 1000 kutha. Nah, ya. Yuk. Bersama Bapak DKW 9. Ya. Asoy. Bisa laras Indonesia. Sewati kakak koni nanging kabeh padha ra ngerteni lungamu ning endi pirang taun anggonku goleki seprene durung bisa nemoni Wis mulya lila kulila ya mung siji dadi panyuwunku aku pengen ketemu senadyan saka tebing mata tetangga tamba kangen jroning dada Bodho nek nolone. coba ngelekake jenengmu saka atiku satenane aku ora ngapusi isih tresno sliramu
lilo aku lilo yo mung siji dadi panyunku aku pengen ketemu senadyan saka deping moto tak nggo tombo kangen jroning dodo senadyan wektu mung sedelo bareng-bareng yo tak nggo tombo kangen jroning dodo. Tepuk tangan yang meriah buat Mas Bambang, luar biasa. Luar biasa. Matur nuwun Mas Bambang, matur nuwun. Alhamdulillah. Wis dibiyantu karo Mas Bambang. Wis Ki luar biasa loh. Semoga di kesempatan lain bisa ketemu lagi nggih Mas Bambang nggih. Ampun kapok nggih. Mengke kapan-kapan nek petuk kalian jenengan tak gawane orjen. Wah, mesti wis mesti saya jos. Horek, tak horek. kira mesti mawut. Mawut piye? Ya mesti gathuke wong Mas Bambang iki kulino diiringi orjen kok.